Lah iya. Aku nyilem ya iso suwe, aku mlaku ning daratan ya betah suwe. Ya mengku ciwane aku ora iso mabur. Ning nadyan ora iso mabur, kowe kudu tansah ngulatake dhuwur. Supaya yen ana apa-apa, mengko bakale ubayane ora mbalen jani, mesthine ngono le. Lah iya, lho kok sik. Antasena, ngopo? Jroning aku jagongan karo kowe lah kok kae nang dhuwur ana. Lho. Kowe lah dalah wujud buta loro Antasena. Kowe lah. Wedok kabeh, ora wedok kabeh. Buta loro, lah jare buta. Lah Pak Tong nang ndi? Pak Tong ngepleki sirahmu kuwi. Ora sanesu to, jeneng aku ki nek omongan karo kowe iki jane memeng ning gandenganane ming kowe ya wis piye meneh. Kae lho dhuwur kae. Ndi? Kae loro kae. Kowe ora apa coba nek cah pinter. Bila ono bayangan hitam loro. Sawangamu kae apa? Lajeng kula kedah kados pundi mampan nggir. Ingkang wo sampun cetha bilih kraja ngi dhateng pakartinipun ingkang putra. Samangke ngaten nggih mawon. Panjenengan kula aturi kondur wonten negari Amarta, lampah negari Ndrawati kula aturi ngaturaken dhateng pepundhen kula para Pandhawa. Menawi boten ngaten mangke mindhak ndodra menawi ditindakaken dening Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Mekaten paman. Iye. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit. Bidal dhateng negari Ngamarta munjuk atur lampahan ingkang dumados wonten negari Ndrawati ngatos-atos nggih. Bekti kula kunjuk dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Iye, ngestahaken dhawuh paduka paman. Yayi Mas. Menapa inggih badhe kelampahan kula lan jenengan dika Yayi Mas tetep badhe kados mekaten. Tegesipun medal saestu saking wewengkon negari Ndrawati Gagang Udawa. Apa sing tak aturake ngersaning Kanjeng Prabu Sayekti ora kandhas tekaning batin. Ya mung mergo saka nggonku ora cocok wae. Mengko yen Kanjeng Prabu wis eling Purwadusina. Aku ora bakal mentolo ninggal Negara Ndrawati. Lah rak ngaten semanten ugi kula ugi mboten badhe mentolo nilar dhateng kepatihan. Saenipun jaga negara Ndrawati niki. Lajeng menapa katindakaken sinuwun Ndrawati wis ben percaya karo aku wong kang tandurane ala, undu-unduane mesti uga bakal ora prayoga niki. Ngestahaken dawuh Yai Mas. Thank you.
Kresna sinayeng manggelung mintanaken mintanaken dewi kramanira kang kumitran ing asta kang kumitran ing asta aneng asta Kresna, iya, kula wonten dawuh Rama Pukulun. Pancen oh bener apa kang diaturake dening Atmajamu, ya kuwi Putu Kustija. Wis sawetara wektu nggon kumapan ana ing sak jabaning rangkah negara Indrawati ngetutke kelawan laku jantrane putuku. Lho nggih, Rama Pukulun lajeng marang Maduka. Mula gandheng sira Atmajaku Nata Ndarawati wis sago lan wis gelem. Bakal ngrojongi lawan apa kang dadi kegayuhane Stija. Mula wektu dina iki tak jaluk aja ming sira. Lho. Kemarang Maduka kados pundi Rama Pukulun? Kresna kowe munggah menyang kahyangan. Munggah menyang kahyangan Suralaya. Matura marang Iwang Pikulun Bathara Guru kinen sak biantu kelawan apa kang dadi penjangkaning Putuku Stija. Kula nuwun sewu. Lajeng dasaripun menapa kula kedah minggah wonten ing kahyangan? Lho. Ngerti ala mun sira kuwi titis sing sang Iwang Bathara Wisnu. Mongko Wisnu kuwi atmajaning Iwang Pikulun Manikmaya. Ateges Stija kuwi isih wayahing Iwang Pikulun Jatimurti. Sambata marang Iwang Pikulun Jagadgiri Pratingkah. Yen to putune kepengin kedunungan Wahyu Senopati. Yen pancen mongko Iwang Jagadgiri Nata ora kepareng mbiyantu kelawan Stija. Ateges Lokna yen to panjenengane kuwi ora ngakoni yen to Stija kuwi wayahe. Mongko bener-bener kita kuwi titis sing sang Hyang Bathara Wisnu. Mekaten Pukulun. Ya. Oh nggih, ngestaken dawuh lajeng Paduka Pukulun kemarengipun. Aku tak mapan ana ing kene karo Stija, nunggu marang praptamu sawise sowan marang kayangan. Oh nggih, ngestaken dawuh ngaten kula nyuwun pamit. Nyuwun pangestu mugi-mugi menawi dados pengenenganipun Rama Pukulun saged kula aturaken. Dateng sanipun Iwang Jagadgiri Nata gosek aja apangandikaku. Nang yen ditakoni kabeh mau merenthul saka atimu mundhak aku ngono apa pidana saka sang Iwang Jagadgiri Nata. Mekaten Pukulun. Ya. Lha ninggih ngaten kula nyuwun pamit bidal dateng Suralaya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit Pukulun Stija ramamu njaluk pamit. Dadi sembah kula ing ngendhiraken jengkar Paduka Kanjeng Rama Prabu. Aduh.
Jawata Gungkang Amurna Rumpi Rumpi Kato ritan limut kapyataning ro
Sesit Ram Remendri Yo Ma Nawo kakungin bang wiseso ong om mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng kakang narado Kakang Resi Kanika Putra. Amerkencang warudayong bapak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe. Punapi, Di? Mila mboten nama mokal kayiwangan katerak ing hawa panas. Ing satemah sumunduling ngawiyat jebul wonten titah pujangkara ingkang sowan ngabiyantara mongko kanthi badan wadhag mboten pangling menika kadidene. Sukma Wicara inggih nata Ndarawati pun Kresna Kakang. Ah talah. Wonten menapa Kresna sowan mongko tanpa tinimbalan mbok menawi wonten wigatos. Ing wonten gandheng cenengipun kalian jagat raya jernyatanipun Kresna menika sampun sinampiran pakaryan utawi sampun kaloka kondang titis Sanghyang Bathara Suman dewa ingkang ngandhung katentreman tuwin kabagyan. Di Tumuntun ngatimbalana menapa wigatosipun Kresna dene sowan ngabiyantara ngarsa paduwadi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada kasinggihan. Mugi kasekicakna anggenipun lenggah Kakang. Ah inggih estaken dawuh. Kresna padha kanthi harjo. Saprapta kita Kresna. Pukulun nami pasang Kalimantabe tinebina ing ladoni dumawaing tawang tuwang. Kemarin kula ngaturaken sembah. Semungkin ing pangabekti kula kunjuk sandha padha paduka wang adi pukulun. Iya ya, Kresna ulun nampa. Ana wigati apa dene jeneng kita ngabiyantara sowan ana ngarsa ulun. Mara diage matura ingkang terwaca. Nata Ndarawati. Pukulun male-male menapa? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah padana dene kula sowan sumengka. Ngantos kula nganti badan wadhag kula prapteng Suralaya mriki. Kaya mbara dadi ngapa Kresna mara gage matura dene ndungkap angka kalih. Kula nuwun sewu. Sowan kula ngersa paduka wang adi pukulun. Estunipun namung badhe pasrah pejah gesang kula pukulun. Apa to darunane dene jeneng kita matur ingkang kaya mengkono. Nata Ndarawati gage matura. Awrat-awratipun tinangisan kranat maja kula inggih menika nalindring traju tresna. Anak kula pun setijo Bama Narakasura. Anggenipun kepengin sanget kedunungan Wahyu Senopati. Monggo kula nuwun sewu sinuwun tumedhak ing Wahyu menika tertentu mboten badhe saged pisah kalian para Pandhawa lan anak-anak Pandhawa. Mila samangke kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Keparenga Iwang Adipukulun maring ana dawuh dhateng ingkang putra ing Ndarawati. Bilih paduka badhe matedhaken wahyu menika kala wau. Estunipun ingkang cinadhang pikantuk wahyu sinten Pukulun? Lho, Kresna. Apa kang dadi pitakonan kita kuwi sayekti mboya bisa ulun wangsuli. Jalaran kabeh isih kineker dening panguwasaning para dewa. Nuwun sewu. Paduka menika minangka dados dewaning para dewa. Nalindraning para dewa. Ingkang nyepeng kodrat tuwin pesthi menika paduka Iwang Pikulun Bathara Guru. Nanging sabab menapa paduka mboten paring pangandikan sasampunipun kula munjuk atur babakan sinten ingkang badhe nampi Wahyu Senopati? Ingkang perlu ya amung titah ingkang pinercaya dening para Jawata. Tegese titah mau pantes lan wustrep antuk Wahyu Senopati ingkang besuke bakal bisa ginadang gadang lan ginolo golo minangka dadi senopati ning jagat nentremke jagat sawigung iku Kresna. Nuwun sewu.
menapa paduka Hyang Pikulan sampun misik dateng sak kataing titah ingkang sak mangke kedah kewajiban anggayuh Wahyu Senopati. Saya ki lumantar pasumbenan lan lumantar wisik ingkang wis ulun dawuhake. Pancen ana pirang-pirang satriya ingkang sayekti wis ulun paringi dawuh yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan kaya to Atmaja kita ya kuwi Prabu Setija Bhoma Narakasura iku uga duwe kewajiban nggayuh Wahyu Senopati perkara antuk lan urane gumantung marang para Jawata mengko dene ingkang angka loro ingkang wigati wayah ulun ing pringgondani ya kuwi si Gatotkaca ingkang wis uga ulun paringi dawuh supaya mbudidaya nggayuh Wahyu Senopati Kresna ing kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawono oh pulun menawi tetelo mekaten sampun cetha bilih ing antawisipun anak kula tuwin anak kula Gatotkaca sak mangke tartemtu badhe arebat kekiatan anggenipun badhe kepengin kedurungan wahyu mongko saking manggerbaning manah kula tartemtu anak kula sak mangke badhe kawon mila tinimbang Setija menika mangke pados margining pejah dinten sak mangke kula nyuwun maduka keparenga anyemplungna ingkang abdi wonten ing kawah candra dimuka kula sampun boten kepengin wangsul dhateng jagat krana sak mangke menawi kula menika wangsul wonten ing janaloka ateges kula badhe dipun nirang-irang dening anak kula piyambak kula ingkang sampun sagah mbudidaya nggayuhaken kanugrahane wadene gagar wigar tenantuk karya mila jagat sak mangke sampun ngantos menawi nata Ndarawati sak mangke nata Ndarawati kasendhala mayang kula trimah pejah kemawon Bukulun Kresna kewajiban kita durung paripurna ning jagat mula aja nganti kita nyuwun pepati lawan panjenengan ulun yen to ulun leksanani apa kang dadi paminto kita ulun bakal kadusan ulun bakal nampa soting Sang Hyang Tunggal kang mangkono ulun boya warani apa kang dadi atur kita ngudanani apa kang dadi panjaluk kita Kresna menawi paduka pulun boten kepareng ngudanani menawa dados panyuwunipun ingkang putra pun Ndarawati ing wayahing Ndarawati sakmangke ngaten kemawon menawi paduka pulun boten saged ngudaneni pamotaipun ingkang wayahing Ndarawati anggen kula kepengin nyuwun pejah sakmangke paduka pulun ngudaneni dateng menapa ing dhateng gegayuhanipun anak kula pun Setija tegese kepiye tegesipun Wahyu Senopati kedah mapan wonten anggenipun anak kula pun Setija Bhoma Narakasura perkara wahyu tumedhak menyang sapa kuwi gumantung marang wahyu nggone nitik marang kahanan jagat ing bakal dimongno Ndarawati paduka menika dewaning para dewa panjenengan menika nalindraning para Jawata kenging menapa panjenengan boten saged ginakaken panguwasa supados dawuh kalian Wahyu Senopati mapan anggenipun anak kula pun Setija Pukulun wonten pangapunten menapa ta sababipun dene kula kuwi wonten matur ing kados mekaten krana mun kula menika mboten ginakaken jejering nata Ndarawati nanging kula ginakaken jejeripun Sang Hyang Bathara Wisnu aloke ing kathah sami nyebat yen ta nata Ndarawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu mongko Wisnu menika putra paduka mongko Setija menika anak kula ateges Setija menika wayahipun Sang Hyang Jagat Girinata menapa mboten do nyana cerak nyana sang putune Bathara Guru Anggayuh Wahyu Senopati wae nganti wong tuane direwangi ngemis-ngemis karo yange dene yange ora keparengake menapa mboten saru dinulu Bukulun yana dewa yen muntun wong aprang kasangsaran
jagat paisan ini butuh rawayap turut jagat. Oh, mas tu nomo sidam sekarang bawa nolanggeng. Kresno atur kita landep kaya bodro lungit kawasa nancep marang pepulunging penggali hulun. Bareng kita matur yen to sejatine kita kuwi titis Wisnu, Wisnu kuwi atmaja ulun, ateges tijo kuwi wayah ulun pribadi. Tumuli sak mengkono arbuka marang penggali hulun. Yo, noto Ndorowati, ingkang kaya mengkono apa kang dadi atur kita ulun udaneni, tegese ulun bakal bantu lawan wayah ulun stijo bumonoro kasurang ini anggone bakal gayu wayu senopati noto Ndorowati. Nun sewu menika saestu ta pukulun? Iya lahir batin lajeng menawi paduka sampun paring dawuh kadeng mengaten tumuntun menapa ingkang kula tindakaken baliyo marang jagat gandeng Gusti nadang wahyu bakal dadi rebutaning atma jamapa dene putuku Gatotkaca. Mula stijo aja nganti ngungkurake wong ngamarta tegese kudu wani dodho marang telakon kemarang paduka. Setijo kinen sowan marang Praja Ngamarta nyuwun marang para pepundene Pandhawa supaya Gatotkaca aja nggayuh Wahyu Senopati. Kang mangkono saya gampang setijo gone bakal kedunungan Wahyu Senopati. Kula nuwun sewu. Menawi mekaten caranipun ateges anak kula menika bebasanipun iwak kecemplung ing wuwu sulung mlebu geni mboten saged badhe kesang tertentu badhe pecah. Kita ulun lan wong atuwa kita Sinagaraja ing bakal sakbiyantu kalawan setijo. Yen to mengko Stijo dikani ngaya dening para Pandhawa, gedhe-gedhene Stijo dicempalani dening paman-pamaning Pandhawa. Ulun kita lan nagara sing bakal nglabung saka kadohan Kresna. Kresna sinayang manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira. Menika estu pukulun? Iya. Sak tenane pancen kaya mengkono. Menawi tetelo mekaten matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Malah samangke kula kliyan ana kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka ndhawuhaken dhateng anak kula pun Stijo. Sawise kita budal, ulun bakal nututi laku jantra kita ngawat-awati kalian Stijo saka ing dirgantara Kresna. Matur sembah nuwun pukulun, pukulun. Matur sewu gunging panuwun ing tanpa pepindhan. Kula nyuwun pamit. Ulun bebalang puja sesanti rahayune Skala Narayana. Nun nggih matur sembah nuwun. Pong pak pak pong buk bolong kali jadi sama sih gawe. Nuwun sewu lho Di. Mboten ateges kula menika badhe nyentulani rembugipun adi guru menika mboten. Namung kula nuwun sewu menapa inggih sampun leres menawi badhe paduka tindakaken. Jernyatanipun wayu menika tumedhak wonten ing jagat menika kedah ngomong dhateng angganipun satriya. Ingkang kata terkenal si suci pepayung Budi Rahayu tegesipun satriya ingkang tansah nengenaken dhateng kautaman. Monggo nyatanipun kula nuwun sewu, Setijo menika nuwun sewu nggayuh wahyu wis luput. Luputipun wonten pundi? Mboten wonten bebodro dhewe mbudidaya piyambak namung gumantung dhateng pangwaosipun tiyang sepuh. Ginakaken kuwasanipun ingkang eyangipun inggih menika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nuwun sewu menika mboten prayogi. Mesinipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ngemutaken dhateng pun Kresna anggenipun sampun kelimput. Krono badhe mituruti dhateng pamotaipun atmajanipun inggih menika pun Stijo Bumanara Kasura. Kresna elinga sing jeneng bocah kuwi dituntun supaya bebodro dhewe aja gampang sumindhi marang panguwasaning wong tuwa. Ngaten menika kedahipun mboten kok panjenengan lajeng jumurung lekasipun nata Ndorowati. Menika mangke menawi Pandhawa ngawruhi panjenengan badhe wirang kejaba wirang menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kakang Rodo, kunapi?
menika perkawis kula Kakang, menawi jenengan dika Kakang rada boten sarujuk, boten menapa-menapa, nanging boten sah paring pangandikan ingkang kathah-kathah kantun mendel ngaten kemawon malah sae. Wah, padake wong bisu wae. Kula menika ngemutaken, kula menika nalindraning para Jawata, kula kami tuaning dewa. Menawi babakan derajat pangkat menika panjenengan langkung inggil ning kula kami tuwa. Kami tuwa nika nuwun sewu kewajibanipun. Jejeke barang sing bengkong, benerke barang sing luput. Mila padika adik guru menika badhe tumindak lepat kedah kula emutaken. Menawi kula mboten saged sumangga ning tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Kula mboten melu-melu, mboten melu garap. Menawi wonten menapa menapanipun? Menawi wonten perkawis ingkang samangke damel wirang paduka dipraji badhe guru, kula semanggaken. Kula trinanggung piyambak. Kula mboten tumut-tumut. Kakang rada lenggah wonten ing kayangan kula ingkang badhe jampangi lampahipun Nata Ndarawati. Ah, semangga, semangga. Ah, kula semanggaken lho, Di. Kresna miyang tantuluso tantuluso ming rangsar sijah nawisuta ladala Kresna inggih Rama Pukulun piye ngendikaning Iwang Prasi Bathara Guru mara diage kita matur marang panjenengan ulun nggih Rama Pukulun nyuwun mapunten. Samangnya menapa ing sampun paduka dawuhaken sampun aturaken dhateng resanipun Iwang Pikulun Bathara Manikmaya. Yo, sabanjure. Ngendikanipun Iwang Pramesti Bathara Guru, anak kula Stija sampun meringkus kados dene wanita. Kepinjungan. Nanging kedah wantun ndodo perkawis menika. Tegese menawi Stija anak kula menika wantun tanggel jawab anggenipun badhe nyuwun sabiyantripun Iwang Pramesti Bathara Guru. Iwang Pramesti Bathara Guru sagah sabiyantu Rama Pukulun. Wah, dalah. Syukur yen to pancen kaya mengkono. Setijo wonten timbalan yang Eyangmu Manikmaya saguh bantu lawan kita nggih. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan Kanjeng Eyang. Ning aja seneng-seneng Setijo ana dawuh saka Eyangmu Iwang Pramesti Bathara Guru. Dawuhipun menapa Kanjeng Rama? Kejaba aku Kanjeng Rama Pukulunan Eyangmu Jatimurti bakal sabiyantu marang sira kula bocah bagus. Nanging sing luwih wigati kowe waniya sowan pamanmu Negara Ngamarta. Matura. Matura marang paman-pamanmu Pandhawa yen to Gatut Kaca aja nganti gayuh Wahyu Senopati. Sabab Wahyu Senopati bakal winengku dening Nalindra ing Traju Tresna Prabu Setija Bhoma Narakasura nggir. Setijo maruun-ruun
ruwun ruwun ana ong lajeng keparengipun dina iki uga kowe mangkat to menyang negara Ngamarta ingkang wigati supaya kowe matur marang pamanmu Pandhawa matura yen to Gatotkaca aja nganti gayuh wayu mangke menawi paman-paman kula Pandhawa sajaipun murina rupak wani jembar wani nggih niki ngestaken dawuh mangkat saiki nyuwun pangestu Kanjeng Rama. Putu Gusti Jawa wis mangkat kresna. Inggih. Banjur awake dhewe piye? Kula lan Paduka Rama pukulun kedah nyaketi negara Ngamarta. Weh, ora edan kowe. Yen nganti awake dhewe nyaketi negara Ngamarta konangan marang para Pandhawa, Putu Gusti Jawa ora iso kedunungan wahyu malah awake dhewe wirang. Ngerti ya kresna yen Pandhawa kuwi lan limpat lantip panggraitane. Iye, pukulun. Namung rak wonten cara. Carane piye coba? Sampun ngantos wujud Nata Ndarawati miwah sampun ngantos wujud Sang Hyang Nagaraja. Lha terus wujud apa? Salin wujud. Tegese kula badhe wujud yaksa Paduka Rama Pukulun latri wujud yaksa sami kaliyan kula. Mangke lajeng nyaketi negari ing Ngamarta pracara mekaten. Kula kinten para Pandhawa mboten mangertos menawi ku menika kula lan panjenengan. Ah, sing kandha sapa? Kowe aja ngawu gawar-ngawur. Pandhawa kuwi limpat-limpat ora gampang diapusi. Kula nuwun sewu to, mbok saenipun dipun cobi rumiyin. Menawi mangke saged nyaketi negari Ngamarta kanthi sarana kula lan panjenengan Rama Pukulun mriku mboten wujud ingkang sejatos kados mekaten. Ora malah prayogi to Rama Pukulun nek dipun bantu kalaupun kang wayah pun setijo. Ngono ya. Inggih. Ya wis nek pancen kaya ngono aku manut. Nek nganti mengko konangan aku ora ngerti lho. Aku moh perkarane. Inggih, ngestaken dawuh. Kula atri nututi dhateng ingkang putra Pukulun. Yo, Kresna manut karo kowe. Niko mboten badhe katenangan sing kandha sapa. Lho panjenengan sajake kok mboten pitados. Weh, lha aku ki apal karo Pandhawa. Pandhawa kuwi angel diapusi, mula kudu ngati-ati pun mboten sah kakehan gunem tanpa guna. Kula badhe nami Kala Yaksendra. Yo, aku tak nganggo jeneng Yaksendra Kala. Nyaketi negari Ngamarta. Aku gak pernah hadimu kowe ora usah basa karo aku Kakang Kala Yaksendra apa Yayi Yaksendra Kala. Nyaketi negara Ngamarta ayo Yayi bareng karo pun Kakang. Yo Kakang. Yeah.
pacarian putra lamun kawekasan ya kawe sanggeni moyo bisanggeni moyo Wisnu Pratinto oh anakku lanang Antasena piye le iki mau sawise ngrembug kakangmu Gatotkaca nggone bakal mbudidaya gayo Wahyu Senopati hooh purnaning masyawakan tumuli kowe tak kanthi ngrondani negara Ngamarta lha iya mbok menawa mengkono dom sumurping banyu telik Mangindrajala ubayane ra ora mbalen jani mestine ngono lha iya mula sing mrayitna ngati-ati aja nganti ana ing marajal saka selaslane garu ya Antasena ora aja kuwatir nek kowe ngejak anakmu Antasena nadyan mripatku ki ming loro ning aku iso gawe srana mripatku ki malik sem aku iso tekan ngendi-endi lek ora usah kuwatir mula kang saka kuwi kudu prayitna ngati-ati lha iya mergo mungsuh ki mlebune ora liwat dedaratan tok ning ana ingkang liwat Dirgantara ana ingkang liwat samudra. Lah iya. Aku nyilem ya iso suwe, aku mlaku ning daratan ya betah suwe. Ya minggu jiwane aku ora iso mabur. Ning nadyan ora iso mabur, kowe kudu tansah ngulatake dhuwur. Supaya yen ana apa-apa, mengko bakale ubayane ora mbalen jani, mesthine ngono le. Lah iya. Lho kok sik? Antasena? Ngopo? Jroning aku jagongan karo kowe lah kok kae nang dhuwur ana lho. Kowe lah dalah wujud buta loro Antasena. Kowe lah. Wedok kabeh. Ora wedok kabeh. Buta loro. Lah jare buta. Lah Pak To nang ndi? Pak To ngeplaki sirahmu kuwi. Ora sanes su to. Jeneng aku ki nek omongan karo kowe iki jane memeng ning gandenganane ming kowe ya wis piye meneh. Kae lho dhuwur kae. Ndi? Kae loro kae. Kowe ora apa coba nek cah pinter. Kuwi lha ono bayangan hitam loro. Sawangamu kae apa? Nek aku le nyawang kae buta. Aku ya buta. Engko gek kowe mung tiru-tiru aku. Buta ngono kok ketok rambuté riyap-riyap kaya ngono. Saiki nek pancen kowe wong pinter, kowe iki putu dewa. Tak takoni. Takon apa? Kae buta apa dudu? Buta. Salah. Kok salah? Jenenge iki kuwi ora pinter, kowe kurang lantip panggrahitamu. Kok iso salah? Mergo kae dudu buta. Lah sapa? Lah kowe tak kandhani, nek pancen kowe pinter, nek kowe iso weruh tenan, aku tak dadi sing dadi buta kae kowe engko iso dadi padha karo sing dadi buta kae ora? Nek ora padha berarti kowe wong goblok, satriya ngaku pinter ning jane kowe bento, jane kowe cubluk. Oke, wis gagar malah apa? Dice aku gajahe. Aku wis malik kaya ngene, saiki kuwi arep malik apa? Waduh. Apa ya sijine? Jare cah pinter. Nek mancan pinter tututana, lekmu bumira tawu. Ha iya, Lek. Serasa kuwatir, tak tututi. Kaya ngapa? Kaya
Ya bener ning kurang bener. Wis bener ning ora bener. Ora benere. Lah iki eneng ula kok ngadeg. Ya iki biasanya aku ngadeg e. Ora edan to kowe ora ngawur to ayo ndlosor. Wah. Ngene eneng telek. Ora apa-apa. Ula iki biasane liwat telek barang. Walah ciloko. Ini lah ngono. Nek ngono kowe ngerti sapa sing dadi buta kae? Ngerti wae padake cah tipis. Lulululul. Sambung rapete apa? Ati, piye to maksude? Padake cah budu. Nah, nek budune ora sambung rapete kok cah tipis ora. Ning aku nek karo kowe basa. Wah, ayo ngleleng rada anakku. Lah iya ning ya ming dila. Nek wis malik ya aku ora basa meneh, ora apa-apa. Terus aku nek omong piye iki? Gandeng kowe dewa, kowe iki nek omong ya sepisanan ya ong ilahing. Mastu nomo sidam sekaring bawara langgeng. Engko nek aku matur Rama Pukulung, kowe muni, apa? Kresna, Kresna. Kudu pindho, kudu pindho. Wangune ngono iku kudu pindho. Wah ora tau e pindho aku. Tak totok lho kowe, tak totok genti kowe. Lus. Malah totok genti dicoba ya. Ya. Nuwun sewu Rama Pukulun. Ong belahe. Mastu nomo sidam sekaring bawana langgeng. Ih, Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh Pukulun. Kula ngaturaken bekti kula konjuk. Iya, ih, Kresna, Kresna. Tak tampa Kresna, Kresna. Ngene tak kandhani, le pindho kuwi ya ora ora saben omongan mindho. Le mindho ki nek kira-kira wangun mindho, nek ora ora sah. Ora mesti, ora mesti. Delok kekuatan. Ora lak ngono. Nuwun sewu Rama Pukulun. Kresna, Kresna. Apa Kresna? Rama Pukulun Nagaraja kula ngaturaken bekti kula konjuk. Tak tampa Kresna. Pangestu ulun, ulun tamban ana he Kresna, Kresna. Inggih. Rama Pukulun Kresna, Kresna piye? Menika wonten buta Pukulun. Lho, ora dipakani wayah ini. Buta kok dipakani, Pukulun lenggah wingking buta dipun papakaken. Yo, Kresna, Kresna aku manut karo kowe. Kresna, Kresna. Nanti arep lunga wae. Lah ngopo kok lunga wae? Urung ngomong-ngomong kok wis teratapan. Lah dalah bujleng-bujleng iblis lanat padha jejegan. Apa Kresna, Kresna? Sanes kula Rama Pukulun. Apa ora mak teratap? Wah, ada lain yang ulo kok dengongok ya. Iki sopo. Lulululu, elok tenan. Lu elok piye? Lah kok dadi ana buta kok takon karo aku ki? Mongko aku ki ratu kondang. Sopo wae wis ngerti karo aku. Lah kok dadi kowe takon karo aku ki lemu dadi buta rung suwe ya. Ya, kenal lagi. Aku pancen ra tepung karo kowe. Kresna, Kresna. Wonten dawuh Rama Pukulun. Ana swara. Kowe nyetel tip mboten Pukulun. Wala Rama Pukulun sampun dengongo. Kula aturi ndelosor menawi dengongo netranipun wonten nginggil. Oh iya lali aku Kresna. Wae lah dalah Kresna tak gubete. Mangger miyen, mangger miyen. Kok njur arep gubet. Lenggah ingkang prayogi. Ya sik tak benakke gapit Kresna. Ora iso nduk. Ngene wis cetok Kresna, Kresna. Inggih Rama Pukulun.
Sapa kowe? Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Sing mburi sapa? Ulun Nagaraja. Nagaraja. Nagara. Ah, ulun Nagaraja. Iki Rama pukulun Nagaraja, wong tuaku iki ula galak lho. Galak. Tak senenane kabeh. Ming galak kok nyeneni kabeh ora. Wela dalak. Kowe sapa? Aku Kala Yaksendra. Aku Yaksendra Kala. Wigatine ngopo? Ora ngopo-ngopo ya ming ngisis wae ya. Ah iya. Ana buta kok mlebu wewengkon negara Ngamarta, aku ora trimo. Ayo bali. Lho, lah kok kowe mbalekke karo laku jantraku. Kowe kudu bali, ora gelem bali titen ana. Apa kira-kira kowe wani karo aku? Lho, sing tak wedeni apamu? Yen kowe mbacut, mesti kowe kudu iso ngasorake nata Ndarawati. Wah, lada. Lena pangendamu hak candhak klethak-klethak. Mongso dadi silit. Kresna butane saru Kresna. Ana buta kok muni silit. Slilit Rama pukul. Oh iya. Slilit. Kletak-kletak mongso dadi silit mulu. Tiban senjata cakra pecah sirahmu. Lho lho kose. Apa kowe duwe? Rak ya nyilih kowe. Wah. Wis lunga. Wis lunga kok lagi dipethit ora. Tau Yai Kresna, sampun Rama Pukulun mboten sadipun oyak. Kula matur ngaten menika buta menika sampun teratapan kabeh. Wilatara Edan Kresna pancen lantip panggraitane. Monggo gantos. Ganti wi Kresna. Lho gantos kaya kala wau Pukulun. Yo ganti. Wis ora usah dadak dadi nata Ndarawati. Ayo Antasena ganti. Kresna aku tak ngene wae. Aja. Aku wis kudu Kresna kok Kresna Kresna. Wah, ladara. Iya iki le ganti iki carane iki. Wah, lah. Piye iki? Kok dadi donyo briyani ya le. Lah iya. Kok dadi Kanjeng Kakawu Prabu kok malah kaya ngono pakartine. Monggo iki mau utusan Antarja, kakangmu durung bali. Lah kok dadi malah nata Ndarawati sajake kok nyubriyani. Wis ngene wae. Rasane dadake durung tanpa guna bali ning negara Ngamarta, kabeh lelakon iki diaturke pepundhen. Ayo Antasena, yo lek yo. Ayo. Sen tenan. Bocah kok pintere kaya ngono kandhane kok. Aku wis kuwatir iki mau mabur iki netutke kowe iki tap-tapan. Ora pangling kae mau rak Sedewa Ruwantasena to? Inggih Rama Pukulun, bocah pinter-pinter kabeh. Lah wong tak takoni apa kowe wani karo aku wani tiban senjata cakra mak teratap. Kowe duwe karo mesem nyilih kowe. Nek ora padha karo ngerti kale kula ta. Lah iya. Wis ganti wujud sak tenane wae. Aling-aling mega malang nyaketi negara Ngamarta. Monggo Rama Pukulun. Thank you.
kayon katiyuping angin sumiat suarane ka ronyan samirana mawur kulawan diris lumrang kandhaning puspita ongkarwan putyan hiro sang kecoworo mrengeng bersuara ning matu pranta manungsung sarine ngembang om om lerilir tandure sing dalu jroning ratri dering wonten ing kacarita. Amung sangguang pratungga padhi dudulake brang wetan kaning amega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya. Dupi tata sing kamantian dewasane wau kawusa, wancine wis ngancik goro-goro. Apa to pertandane ingkang goro-goro? Nalika semanten mungkin arya ngurmati wijining repat kula kawan kula harus margaring petrus sumakura bagong. Ing samek kajakan matiane ngoro-oro mbok wijila sanggra panpuna kawan medal tlatah ngayuja karta kirim-kirim kembang popong rate bang oh.
Thank you.
Langaning kalangguan aglar pandan muncar tinon lir kekonang surum sorot tekan padang Dimas kadanging pun kakang Werkudara. Iya, Mbah Arep kakangku. Persansatku yang ngenteni silming palwa gabusku mambanging sira kresna. Nggone pun kakang ngutus lawan Atma Jamu Antarja. Waktu dina iki wis katon sowan Dimas. Antarja, wonten timbalan Rama Kyai. Mula kagem matura marang wakmu ing Amarta. Di oleh-oleh amu nggonmu diutus marang negara ing Ndorowati. Sewu kalepatan diagung pangaksomowo. Nalika semanten kula sampun menjatur ngesanipun Kanjeng Wo Prabu. Namung semunipun Kanjeng Wo Prabu nggadahi pawadan. Ing pawadan menika kula wau wonten gandheng cenengipun kalian kadang kula ing Traju Trisna, Kakang Stijo Bomo Narakasura. Mila anggene kula badhe amboyong dhateng Kanjeng Wo Prabu cabaring damel wo. Nun pangapunten Kakang Prabu. Dimas kadanging pun Kakang Sedewa kepiye? Malah sak mangke kula sampun pinanggya kelawan Kakang Prabu Ndorowati. Ingkang sajakipun sak mangke badhe nilar dhateng kewajiban. Momong dhateng para Pandhawa minangka dadi pucangganing para Pandhawa ketitik. Nalika kula pinanggih kelawan Kakang Prabu Ndorowati mboten wujud nata Ndorowati nanging wujud yaksa. Kula mboten badhe wantun matur badhe wonten niat menapa saking Pak Kanjeng Kakang Prabu Ndorowati namung mugi dadosna penggalian paduka Kanjeng Kakang Prabu pambayun Kakang Prabu. Niat langeneng kalanggiwan aglar pandan moncar kong tinon ler kekonang surem sorot titan badang kasoran pacaring purnaming kekono dasari mongso katigo ing dereng ngantos pariposami balwacana kasaru praptaning Prabu Setijo Bomo Narakasura karya kaget kang samya mulat Bomo sayong kong kalon diwa tamu namun lergo mampang oong oong maletik mancolot
kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking tias baliwur ing atmajaku kulup setijo bumo noro kasuro suwan ngabian toron negoro ngamarto i paman kulingking suwan lu ngaturakan sembah apa bekti kulo kunjuk paman iya yonggir ndak tompo pengestu neng pamanmu tanpa nono lu mending ngejimat paripin daya noreng kasantusan ono pari gawiopo dene siro suwan mongko tanpo tinimbalan namunut yo ngaturakan kerenteke ngeraus kulo gandeng sak mangke jawata badhe matedhaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati. Sampun wungsal wangsul kadang kula ing pringgondani Yai Gatotkaca menika pikantuk kanugrahaning dewa. Mbok inggih suka lilaning penggalih sak mangke Pandhawa paman kula pepundhen kula sampun ngantos angombyongi menawi dados pikajenganipun kadang kula Yai pringgondani. Sak mangke Wahyu Senopati kepareng supados manjing dhateng angganipun ingkang putrapun Setijo. Kandi Yayi Gatotkaca mboten anggayuh Wahyu tan wandi Wahyu badhe mapan wonten ing Traju Trisna Kanjeng Prabu gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing Orkudara aku ora duwe wenang mangsuli karo aturing Setijo Gandeng Gatotkaca kiat majamu moro gage Yayi wene ana wangsulan kelawan alindring Traju Trisna. Setijo, wonten dawuh paman. Kowe ratu dasai ratu muda tur duwe kadigdayan. Wah, Gatotkaca ya ratu nom duweni kadigdayan. Ketokno kaya wong lanang. Kemaringipun paman kados pundi? Sangkingen dasi anakku Gatotkaca Wahyu Kukupen kula trimedal jawi paman. Dimas teko kaya mengkono sira Yayi nggone mutusi perkara yen mbok pasrahke karo aku ora usah ndadak kakehan gunem hukume Werkudara ya kaya ngono nek pancen Setijo pengen gayuh Wahyu Senopati kudu iso mateni anakku lanang ning kabeh mau kosok baline yen Setijo ora keduga mateni anakku ben Ratu Traju Trisna sing mudhar men Gatotkaca sing entuk Wahyu. Dian Gatotkaca kinon mapakarga suta tegapira Kresna parta manehar saktine ra ing ujaran wang-wang semunggar cita ing Kakang Setijo Gatotkaca dasar Puranyata wanter dawuh Kanjeng Rama kowe iso nyang boyong Wahyu Senopati watu iso nyangking sirahe Gatotkaca. Walah dal. Yen ngono pancen wis diajangi jembar dening paman-pamanku Pandhawa. Lamun darbe niat bakal nggayuhake Gatotkaca Wahyu Senopati. Mula petungane mingeneng siji. Petungane apa? Kowe mati Wahyu manjing angganing Setijo. Setijo mati Wahyu mbok kukup para kage jajalan. Thank you.
pripun? Durung sawetara le di ajangi Kangkeng Rama kok mundur. Hidro. Nun. Kaget aku. Kok kaget? Gagang Setijo rusuh tandangi. Kok rusuh pripun? Nyokotku. Panas sawaku. Wah, lah ya wis ora memper wong Ndra. Setijo niku ya ngingu siung. Mulane kok gingsul ta nika? Nika jane siung. Mula sok nyokot menjenengan ya rasa dadak kaget, rasa dadak wedi. Aku kudu piye? Lho kok kudu piye-piye to? Sampeyan iku duwe pusaka pirang-pirang kaya to. Brojo Musti, Aji Brojo Musti, Aji Narantaka. Pirang-pirang. Sampeyan iku iso nyelentik tanpa sutang. Mabur tanpa lar. Nganggo caping gunung. Caping Basunanda. Netra panjenengan menika Suryakanta. Niku nek niat nggo mandeng apa-apa iso lebur tumpur tanpa dadi. Sapa muni saru mau? Ora ya, Gong. Ah, tak rungake saka kana kok. Netra Suryakanta. Wah, tak kira nganggo el. Malah dicethake ora mati dening aku. Daya kekiyatanipun Suryakanta awit sang Gatotkaca mawi topeng waja nalika semanten ngraosaken panas sakujur hangga Sang Setijo Bumana Rakasura saya sambat ilang wujuding nata ing trajut Tresna amung wujud geni mangalat-alat nalika semanten. Wah, mati aku. Menawi mboten paduka mbantu dhateng anak kula pun Setijo tertentu sampun pejah. Gatotkaca ginaken kekiyatanipun Suryakanta kinarya mandeng anak kula ngantos wujud hakning kados mekaten. Minggira tak bandheme gambaran Bungkul Kencana. Petro. Waduh ki nek nganti konangan sapa-sapa do ngerti nek Ndara Garukaca ki rupane kaya ngono. Rupane ndasmu. Heeh, pasuryane nyun ngapura karo ki. Piye napa? Lho. Nanggap jadilan Petro. Aduh yung. Amune aduh yung, aduh yung. Lara e Ndara Gatotkaca, Gong. Waduh.
anu apa jenenge? Topeng wajah. Ayo mbur ngerti kok dipecah pecah matur. Wo berarti Suryakanta ya pecah. Heeh. Pecah yo anu. Edan tenan wah, jan wis ngawur. Wah, sapa sing wangi bapak gong bapak. Eh. Widen. Tos saking kudu sang guru kula yen amutusa sang sri ismaya nggih nganti kelawan tetuka ah panjenengan sampun prisa ulun boya bakal panglik la opo to sababe kok tetuka nganti kaya mengkono kahanane kekilapan menapa pukulun. Panjenengan ngertos dateng mubah musikipun titah, ngertos dateng lampanipun titah. Yo. Kabeh mau ora saka kekuataning Setijo Bumo Narakasura. Nanging mergo Setijo dibantu dening Nata Ndarawati wong atuwane lan eyange ya kuwi si Manikmaya ingkang tinggal marang bebener. Mbantu marang wong luput. Nek ngoten kula nyuwun pengadilan. Aja kuwatir. Gatut Kaca bakal ulun dandani, ulun paringi topeng tanpa beda kaya dene topeng waja ing aran topeng perunggu. Weh. So nek pun rampung kula ngene gawe gender. Aja ngawur topeng perunggu pusaka nggih. Babar pisan gandeng Gatut Kaca wis kinadikani ngaya dening guru apa dene Kresna. Lan kabeh ingkang rewangi kelawan si Setijo. Mula ulun tetepake lamun Wahyu Senopati dadi darbeing Gatutkaca lan Bapang Mongol mang jagating Gatutkaca Semar. Gatut Kaca wis ulun dandani nganggo topeng perunggu inggih. Kita baliya marang Madyapada ning ulun weling kelawan jeneng kita. Gandeng Gatut Kaca uga wis ulun paringi Wahyu Senopati Semar. Sapa wae ingkang mbelani kelawan Setijo rangketen sowana ning Kundaran Tirbawana. Ah nggih, ngestaken dawuh pukulun. Iso waras ana dewa waras ora sah kakan gunem tanpa gunayu ning ditemtokke kaya apa aku sing tekaning pati jebol dadam ahut. Petro, Petro, ya. Kaget aku. Marai tumplak gudeke. Mulai ya ini kiki ojo ngaso iki
Sibuk-sibuke. Oh nggih. Bathara Guru nganglang jagat. Nggih, terus tak petukke. Sinuwun Darawati nganglang jagat nggawa senjata cakra. Weh, lah sinuwun Kresna iki edan wae ya. Malah bantu karo anake. Matura Ndaramusdewa. Nggih, siap. Sakbare matur Ndaramusdewa. Waduh. Isih kongkon meneh, Pak. Nagaraja kae mungsuhe mung siji. Sapa? Ndaramu Pertapan Suhini pentas karo Waluya. Kae Suhini iki Suhini. Oh nggih. Daturi tindak mrene nek putune dibebeto karo Nagaraja. Matur ngono, nggih. Apa? Mboten menapa-menapa Kakang nganglang jagat. Nganglang jagat kok manggon? Nganglang jagat iki ku bengi jagat ora manggon ning kene. Mripatmu Mas padake ndaraku garu kaca ngene gelut karo Ndara Setijo. Areng apa kowe? Mboten menapa-menapa. Aturke Iwang Pikulun pon. Duh, Kakang. Kakang sampun gak ayo. Prabu badhe menapa? Kaka Prabu badhe menapa? Aku mengisi senjata cakra. Weh, senjata cakra kok disis badhe mbelani Setijo? Iye. Badhe mbelani Setijo ora, Yayi. Ah, panjenengan menika sampun goro. Badhe mbelani Setijo ora. Kula sowanke wampi kula padha. Oh, mati. Langsung dijabot wulu cumbune, Tru. Turu e, Gong. Heeh. Tak jabut ya, Ojo. Sing jabut dik mben kae rum tukul. Han jabut apa? Jabut apa ya, Gong? Wulu cumbu. Wulu cumbu ki nggon apa? Nggon sikil. Wah. Nggo nek ndupak. Ora, wis to jabutan. Gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risan awe gandru kowe ngapa e truk biayaan biasane nendang kok mbok ganti nek urung entuk ide iki ora usah ditokke biasa wae petruk kene ngopo Ndara Gatotkaca gayuh Wayu Senopati terus gelut kari Ndara Setijo. Ya terus? Ndara Setijo dibantu oleh pukulan Bathara Guru mungsuhe bapak. Oh terus? Doa Ndara Kresna mungsuhe Ndara Setijo. Terus? Mbok kon raup sik terus. Engko gak urung tangi kok. Ndara Nagaraja nek mungsuhe sanes sampeyan sinten malih? Irung tangi tenan iki terus. Mengga terus, ya terus. Coba goleke banyu ya, Kang.
niki nyuwun sewu, nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten, Ndara mboten niat ora. Loh, iblis lanat. Kowe kok ling ngantil iki beda. Sopo ngraupi aku? Sopo ngraupi aku? Panjenengan jumeneng ning mboten ungu, terus nuwun sewu wong ngangge anduk kok. Anduk ndi? Niki edan kuwi serbet mawon. Aduh. Wah, setan kowe iki pendhita iki ngraupi serbet. Gong, kowe sing jukuke to cangkemmu. Ah, kowe ora ngopo-ngopo. Njur golek kanca ora. Lho. Waduh, mongko segitiga. Nyuwun ngapunten menika anduk menika. Oh, kuwi bener kuwi. Nah, nyuwun ngapunten. Soal apa-apa? Nggih. Lah iki banyu njukuk ngendi? Teng dhuwur meja. Edian, Petruk edan kowe. Iki rumah sama banyu apa? Iki banyu putih to. Iki banyu degan. Pliket kabeh ra iku. Niki kula jukuke sendang. Wah. Ya nderek. Nyuwun ngapunten, Ndara. Yo, ngati-ati, ngati-ati. Rai piyai. Nggih. Pitur raimu. Nggih. Piye ana apa? Lho kula pun cerita kok. Lho aku ora krungu kok. Mau iki jek turu ya. Wah, dadak mbaleni. Matur Ndara Seta. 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 Ndara wayamu Gatotkaca nggayo wahyu. Wahyu apa? Wahyu. Apa kok? Wahyu Senopati, Wahyu Senopati. Wahyu Senopati niku isine film Indonesia kabeh. Aku sampe melu-melu terus aku. Kowe iki ngantuk ning nyambut gawe kok semana. Ning tenan. Oh, semanu gairah di semak-semak. Tiketnya 1250 biyen kula terus kelingan. Nek bengi 1750. Gua yang ora jamak-jamak. Merem matane. Matur karo Bendoro. Mripate ayu bayu ben. Matur Ndara Seta. Yo. Ndara Gatotkaca nggayu Wahyu Senopati. Ning enten sing belani. Sing belani sapa? Bendoro Guru. Lho, pun wonten mungsuhe. Mboten saduka. Bendoro Guru belani mungsuhe bapak. Yo, Petro. Terus Ndara Kresna yo belani anake. Lho, putu Kresna belani. Nggih, ning mungsuhe Ndara Sedewa. Pukulo Nagaraja nggih pun wonten mungsuhe. Mungsuhe bapak Petro. Eh, dereng ding. Tutu aparat. Ora tatanan dewa ora wajib diajeni. Kowe mbelani karo putumu sing tumindak angkara Budi Candala mungsumu pendhita suwini padha.
Yata larta saking godha Sang Kuru kula. Yen amutasa Sang Sri Guru kulunten dawuh pukulun, kita wis ngaku luput apa dadak ulun tudingake keluputan kita. Inggih pukulun kula sampun ngaku kalepatan. Ora ana ingkang bakal matrapi widana kelawan jeneng kita kejaba amung panjenengan ulun. Ning luwih bisik ulun ingkang bakal ndangu kelawan Kresna. Kresna, wonten dawuh pukulun. Moro kake matur apa kang dadi dasare lan pawadane dene jeneng kita labuh kelawan atmaja kita. Inggih krana menika anak kula pukulun, mila menawi ngantos sak mangke menika kula mboten labuh dhateng anak kula. Tumunten kados pundi lo ing jagat dhateng wayah pun Nata Ndarawati. Nanging sing jeneng wong tuwa kudu nitik marang apa kang dadi pamutahing anak. Yen pancen bener becik wajib dipinangkani, nanging ento kesluruh dalan sing kleru wong tuwa wajib benerake, ora kok malah ngrojongi. Dinemune ora bakal prayoga kedadeane. Inggih ngestaken dawuh pukulun lan weruhanira. Wahyu Senopati wis sampun paringake lawan Gatotkaca. Kanggo paukuman kelawan jeneng kita, kita kudu bisa mripih kelawan si Setijo Bumo Narakasura. Nadyan samengkone kogel kagelan atine atmaja kita, nanging kabeh kita kudu wani nanggung lelakon sak banjure Kresna. Inggih ngestaken dawuh pukulun, nyuwun pamit. Nagaraja wonten dawuh pukulun. Kita luput tumrap kadewatan kita lan luput tumrap para Pandhawa mligine Gatotkaca. Yen ngantu sisip sembire Semar ora ngawuningani apa kang linakonan dening para-para ingkang ngandumbani kelawan Setijo, sayekti Gatotkaca mustekaning pati. Ih pukulun. Mula seksenono jagat saisi Nagaraja kita bakal ulun paringi paukuman. Iye, pukulun nyuwun pangapunten saderengipun. Kita ulun paringi pegawean nyangga bumi 1000 taun lawase Nagaraja. Guru kula wonten dawuh pukulun. Apa to kang dadi keluputan kita sayekti kulon wis bakal mboya maringi pangapura. Waduh pukulon ajeng dosa menapa ing kedhaku kula sandhek. Pidana menapa ing kedhaku kula lampahi. Wajib ulun ingkang paring dawuh catur netra kelawan jeneng kita. Ayo tak kanthi marang Suralaya. Kita tak adepake pradhata agung ana ing Suralaya ngadep marang para jawata ingkang ngadili keluputaning para dewa Bathara Guru. Bumo Narakasura, iya wonten timbalan lho. Sampun ngantos dipun pisah. Kula mboten ajrih kalian adhi kula Pringgandani. Sampun ngantos dipun pisah. Badhe kula potol jangganipun kadang kula traju tresna. Iya, aku percaya. Aku percaya marang kasektening Setijo, aku percaya marang kadigdaning Gatotkaca. Kabeh-kabeh wis padha gedhe lan wis padha dewasa. Iya. Gatot wonten timbalan. Setijo wonten timbalan. Waktu dina iki pun Rama tak ngandhakake ana lakon ing wis dumadi. Iki.
ngerti ana muni Wiyang Pukulun Bathara Guru pun rama apa dene Hyang Munagaraja wis diadhepake marang Wiyang Pikulun Asih Prana ya sang Wiyang Pikulun padha wenang. Iki. Lan ulun pinaringan paukuman kejaba saka kuwi Kanjeng Hyang Nagaraja uga pinaringan paukuman apa dene Wiyang Pikulun Manikmaya uga pinaringan paukuman amarga wis keluputan mbilani lawan apa ingkang mbok gayuh. Setijo. Iki dadi pratondo, namun saya kini nadian siro kuyat majaning sun nang aja mbok kulinake sumindhi marang panguwasaning wong tuwa. Anakku aja gampang sumindhi marang panguwasaning wong tuwa, aja gampang sumindhi marang derajat pangkating wong tuwa. Ngeri. Yang kepengin duweni bebodro dhewe kuwi luwih langgeng lan luwih becik. Iye. Mulane kowe kepengin gayuh Wahyu ya sinau supaya nglakoni tapa brata, sinau supaya nglakoni prihatin netepana dadi satriya sejati, netepana dadi nalindra, ingin dadi mustikaning jagat kanthi cara mengkono, kanugrahan ki bakal tumiba dhewe ning awakmu. Ora kok dadak njaluk tulung karo Pun Rama, ora kok dadak njaluk tulung karo eyangmu. Yen kaya ngono kuwi dudu wateking ratu, ning kaya dene bocah cilik sing nangis gulung komeng merga pepinginan ingkang ora dituruti dening wong tuane. Inggih. Wayu Senopati wis diwengku Gathotkaca, kowe ngalah. Kowe ngalah. Sesuk mangsa kene ana tumibaning Wahyu meneh, Pun Rama nggayuh Kestija. Paman pancat ngono wonten dawuh nggih. Bener napa sing mangendikake pendak dina sampeyan dungeng kalih kula. Jebul dene mune kula menika pancen dikuwalonake karo Ratu Ndarawati sing jeneng Prabu Kresna. Nyatane kula wis ngrekoso kepengin kedurungan Wayu Senopati mung kepenak nggone paring mangsulan kalih kula. Sesuk mangsa kala ana wayu tembe tak gayuke. Napa niku watut diwajeni napa niku patut dianggep wong tuwa. Mangetapke Wadyabala ngeroyok negara Ngamarta. Lha nggih ngestakaken dawuh. Warku Dara Pancat Nyono, kowe gerangan rasa melu perkarane bocah ning kae ratu gustiku, hai anakku. Wah. Oh. Oh. Mati. Arsa madange jagat tumungo-mungo paning caing wukir marebak bangsu mirat keneng sorating surya mikolan gunung gunung thank you.
Paripurnandara wilujeng wiwit purwa madyawusana. Boten manggihalangan setunggal menapa. Mugi-mugi dusun mriki ugi tansah winengku ing karukunan katentreman kebagas kewarasan lan tansah nampi barokahing Wang Mahanasa. Saengga gesang kebak ing katentreman ayem nir ing sambikala. Yo. Purnaning gati sura sudra janing kang ratsuh brasta tekaping kula Darmastuti. Cekap semanten cerita kula menawi wonten kirangipun nyuwun pangapura jer kula namung menungsa lumrah. Okay.
Sarto palwono teng rano tersing karso ya
sing karso miwadening kanyut manusia ring Gusti sida takung Awi kena mastu pranama sidem. Awi kena mastu silat mringwang jagat karana sirantanda kawisisaning bisana. Sana sinawung lang lopes temas tantun lampahing budha jinantur tutur. Katilo tula tulat milap deng paradya. Winasita ngupama pramniskara karana kritem yang jaman purwa. Dinar ditameng lalu tomeng ke tekap wasan aning gupito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dimatining wayang purwo purwakan ingkundul ninarik runtuting boso dungeng kunung musurosil ninaraso yokaraos mulat jari rohang rosomani broking diri rosoru mongsong remangsani lir jalmo ngilu koco jarwe wis rinakup caing carito lo beci wis gemlar jroning pagliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo Surya condron darum yang kartiko pinurba kudrating kawoso sahi ratri hangi dri bawono purwo tekeng duksino gilir gemanti temanto dipetang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tukulan tangkar temangkar kaya sinrambun kaya jawa pating ngerembya dadyo padangin kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron tuyo dadyo berakan tanpa wicalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat pitan duk mungup-mungup mungguing hangrenik wirabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katon semua belak kanan kiri ngabang ismu jenar kabar bawan ngari sang ibang basonto tanam tebu katon ijo royo royo hamangku gunung ingin biru moyo moyo pujuin gunung gunung lan gendanu kasir yang praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawas dangu selain kaulo dasih dene rarsangu payo bugo ngarap tegal sawai anglur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane sawaneh ono pirembagan somorowangi sang ibang arko saya dangu saya inggil katos nari jagat pos katon melok dulungin ke berapa pat lor gitu lewitan kulon sinari jagat kang sam rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parandiri datan ono inge madani kekuming projo ing Durawati ya ing Duraka ya ing negara Jenggala Manik apan tuta kenaru pambukaning kondo salat rimangi krana negara ing Durawati dumati saking kulo-kulo bebanjaran singasapan daya benawi tinambi umbak samudra drang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok uruting cakrawala wane-wane cakring wisik samane kineping jurang corong kinepung gawa sirung kinarya susuing peksilawit miyang sarang burung wonten rugi pasisir antar sasono jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung ruyo-ruyo karang kitri
Ruwe-ruwe ning lopo mranto lho bumi subur. Pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung bebanjengan. Hangrangsang langit lenggak-lenggok lampahing toya ngemijil saking sendang-sendang. Bening tertane, ini poro-poro prayune tinampi waduk benendung-bendung. Kinaryo hangleni sawah miang pategalaning Nara Kisma. Wekel pangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang sowo. Sadya tinanduran tanam tuwa kang ora kapitandya badhari siaglaring pasabenan. Yayah Rukmi sari kang pinanggu pertiwi. Tatogalan nunggu pola wijeng ngangur buyung gogodongane. Hambiyet wae. Nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pola kependhem, pola kesimpar, pola gumantung. Sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon loro Jagaya Pitiwen sangsang rembaka. Lamun siang aglaring pangonan. Lamun manci serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Tatanana carane kandhang kanggo kinancing lewang palang. Labet tepi saking tindak Durjana Cuti. Samya sayek seko kapti. Akarya luguring nusa bangsa tuwe negari Dwarawati. Wana gombangan gunung hanggung rinek somerik lestari runtumurun trah temerah. Sadaya dadi reguruganing lingkungan. Langkung-langkung lampun tu tinaliti. Jalma sampur-sampur ing sesanggeman. Sepen saking tindak sangsara sinang saya tebing wada winada. Anane mung samat sinamatan daya dinayan. Sami jiwiji semapan jatining jejiban. Inggih mriji temah wujud manunggaling cipta. Rasa karsa ambabar karya. Kenging rasake negaring Dwarawati nalika sono lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karta Tata Turaharja. Dasar negara gedhe opore padang jagate dhuwur kukusé tirta ado kuncarané. Tirta kasusen manca praja. Lah, sinten to wau? Ngasta besarané adil plojing Dwarawati marang ngrucap dosa namaning Sang Nata. Dosa raning 10 nama wis mestani. Jejuluk Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Padmanaba, ya Sasra Sumpena. Ya Sang Danardana, ya Sang Wisnu Dewa, ya Sang Hari Murti, ya Sang Wisnu Murti, ya Sang Narayana, ya Sang Kesawa. Nata lamun Alendra Gunung ing agunutan mendhak gunaning jalma. Luhur tatanung kulung kulian depan kasoring sesami. Iyan to ginungguya ring jajahan luring keprabun. Sadalu mangkitan apa dodi pinunggal kakawi carito. Berisa juga sangto keparang mesti ngil binaturo tulang gak dambar. Kang pinali piti ngencono pinatik sesuktyo no wertno. Lemek babut permadani. Sinebaran sari sari kongas. Ginondowi tulis sajebat kasturi. Dinarep sangganing Prabyada manggung ketanggung Joko Paloro ingkang samya ampil pacaraning keprabun. Banyak dalang sawung galing kaco asti panggo kang samya rukma kinebutan laring manyura kanan kiring kungas gandaning Sang Nata pindha pelayangan blabar dumugiing pangurakan tembening kang mringkasa sipat kamanungsane panjal Sang Hyang Bathara Wisnu angeja wantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari. Bapak genggeng pasir banim perwadyo bolo miwah poro kawulo mbegambir mbelabar ngebak idroning pananggilan negaring Dwarawati yaya samudra ing cedaratan miwah datan kantun sangganing poro anung-anung tetungguling projo ing Dwaraka nalika semanten katinggal ing sampun kepareng nyerpepeh nyerpepeh pindho soto matarangan suku janggut kendodo mabukuh susilastowo. Mereka tawanan sang Satrio Inggar Bodhira Den Hari Setyaki Singomulang Joyo Bimo Kunting Tambak Yudo Yuyudono Menggerakkanun Pak Ninjo Mantir Mungkomar Saning Projo Ada dalam Iwi Doro Kandang Erkino Patih Udowo Yosang Resneng Koro Menggerakkan Sang Ganeng Poro Nayoko Punggowo Begambir Blabar Jejel Riel
rapat pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poslo labet gada morosebo parandiring mangi katingal tidem jinem datak sakle ngangge kawis tinggal rawi pun oto agung ing manduro sang oto prabu bolo diwo dadi gurawalaning galin oto ing dorowati sang prabu Sri Bathara Kresna parandiring mangi dari keparang pangandikaning noto ing doroko anyarengi bendi munyo mangungkung kinarya pratandha bilih sanutar samedhar pangandikan dadi kumangun jeling pangandika sanuta ing Durawati ingkang dereng kababaring lisan Sana neng bawa nanti di tangan.
Sretenon ning base waka sono maneka warna Beteng Odiono Miang Bandra Sa